Masa wis? Wis. Tambah to. Biasane ping pirang-pirang kuat ngono kok mosok pindho tok. Dikai panitia sak piring apa kon tambah apa kok masalah. Njaluk ibu apa piye? Ora. Kuwi lho jeng dalu Sok nembang utawa joget ki aja diujo. Nyawa. Digone sok rada kurang ngono ben nagih. Tapi niki seneng lho Pak, nak dikon joget napa meneh serampat. Ya. Seneng aja ta. Kula niku pokoke dalu niki remet sangat, Remen sangat. Remet sangat. Remet. Wis bene muni remet ya ben pancen isih. Remen. Isih trengiang-iang le remet. Oh lah. Kula nuwun sewu matur nuwun sangat Pak Tomin. Pak Minto. Aduh kleru Pak Minto. Pak masalahe desa mriki pun ping kalih niki kalih kula. Apa iya ta? Kala wingi teng pundi Bening. Kula teng mriko. Heeh. Matur ngoten iki teng Togokan nggih kula teng mriki. Sesuk ning Bilungan. Bilungan sapa to kok? Lah kene iki ana telu. Togokan, Bening karo Kendal Doyong. Wah. Oh gak togok bilung Limbuk wayang kuwi. Niki teng mriki komplit pokoke ben taun ringgitan ngeten iki. Napa melih ketua panitiane dulur kula piyambak. Sapa Pak? Nur Kolik. Pak Nur Kolik wis Iki acarane apa roh kowe iki? Lah Mas Nur Kolik wis Iki acarane. acara apa? Golekne bojo Nur Kolik. Oh alah, Nek percaya apa ora aku ora ngerti. ketua panitia. Ketua panitia kancaku. Mas Kolik mau. Mas Kolik. Dadi iki beteke apa? Pokoke lek nek ketoke rada sawang rada apik, langsung tak rabekne sesuk isuk. Ora kesuwen. Pak, sing apik iki lho Pak, nganggo ireng iki lho. Iki bojone dalang goblok. Walah bojone. Ngawur kok rumah saku. Alhamdulillah Wah acara. syukurilah. Kowe nyapa to omong? Ya aku sik sing ngomong kuwi meneng. Ya wis. Niki jenengan wis ngomong kawit mau mosok ya ora waleh-waleh. Wis aku tak meneng sakjroning sampean ngomong mang Nggih. ngomong terus aku tak meneng. Bulurah iki kanca plek. Lang. Bulurah kalih Pak Carik Sukamto niku kalih kula niku pun kenthel. Dados dalu niki kan acare bersih desa. Masange, Dadi acarane bengi iki bersih desa. Lah, nanggape son brewok horeg niki mangke son enjing didamel jeduk-jeduk. Macange, woi. Kowe lho dijak omong meneng ae lho karepmu piye, Lang? Woi. Pak Tomin. Sik. Tak dongane ra iso turu lha. Gitu. Mau cangkeme sapa? Aku Lah, jare ngomong gak sore aku ora oleh muni Lah kok. masa mula aku ngomong ku ya kowe muni ya bengok apa ora iso to? Oh ya wis, jadi ya. Nak sawakmu ngomong kancane bengok. Ya melok-melok to. Melu bengok. Iki acarane bersih desa ngertos napa mboten jenengan? Woi. Umpamane jenengan ngeten lek bersih desa napa niku macange? Mergo sing diarani bersih kelurahan kuwi tujuane warga masyarakat Lah. kabeh ingkang disuwi dene Ibu Lurah Sulestyawati. Sulistyawati. Masa sules. Sing mules ki lho sapa? Mergo tanpa panjenengane Bu Lurah ora bakal lumadi mergo minangka pepayunging warga desa utawa kelurahan Togokan. Gentenan ki lho delok niki lho. Sebab dalu menika warga masyarakat Togokan teng mriki kalian Ibu Lurah Sulistyawati niku bekerja sama dalam rangka tasyakuran Sudah bersatu padu Leres. mewujudkan tirakatan bersih kelurahan saben tahun ora petol. betul lek-lekan nanggap wayang sewengi natas dalange Pak Minto gawa sak rombongan komplit Dalang. menghibur warga masyarakat Togokan. Sing tujuane golek keselamatan lahir lan batin. Karo batok bolu isi untu. Rumah saku jauh. Apamu kok iso nesu-nesu ki nyapa? Wah ora nesu piye kono ngomong kene ngomong acara rasa. Mergo kejaba saka kuwi ya nduk uga ngrawuhke bintang tamu Mas Rentem CS. Leres. Percil CS. Kula nggih alhamdulillah sampun rawuh teng mriki. Pak Minto. Ah wis saka panyengkuyunge Mas Rentem CS muga-muga warga masyarakat Togokan do seneng rasane. Alhamdulillah Pak mugi-mugi Minto. tansah remen sedaya dados saged Mobilmu anyar, dados Pak dampi Minto. sayang para sedulur-sedulur ingkang wonten menika Togokan. Pak Minto, gremes iki lho Pak Minto. Niki enten swara kok mboten enten rupane napa nggih Pak? Aku iki termasuk jin setan pribayangan lho Balaspati rempeyek kacang ijo paham ora kowe? Kok rumangsa iki lho dolan iki lho. Perkara percil munggah akhire udan. Masa udan. Iya lho ora ngerti aku. Masa gayane aku ki apa?
percil per kuwi persatuan cil ki wong cilik dadi persatuane wong cilik dadi siji ning kene didongakne desane kuwi barokah perkarane udan kuwi jenenge rejeki nak mas aku ya ora percil kuwi per apa persatuan cil wong cilik dudu apa Pak per kuwi cutik cil kuwi telek berarti aku termasuk cutike telek lah telek iki alah Pak Minto kaya telek lho areng Pak Dalang ki pemimpin dalu menika lho awakmu iso ngarani Pak Sampeyan Minto wis ngerti nyapa telek. roh Telek iki rasane piye? ya ora enak Oh, berarti tahu mbadek Tahu telek nyicipi. iki. maksudmu lho apa maksudmu apa lah iya Wis Pak Minto telek kan to? roh Rasane ora enak berarti tahun nyicipi sampean tak roh odol Pak odol isis. Pak Minto lek jak momen ora tak nyambung. Aku Nyapa? sedih. Aku arep mesti tak iki sedih. Lah wong penak-penak kancane iki istirahat. Heeh. Lah wong telepon lek jenenge Dalang iki ndandake telepon kancane iki yo jam 7 bengi apa jam 8. Ora kene telepon jam 3 isuk. jenenge Jam nyambung. 2 iki jane telepon apa nyolong apa maling kowe iki. Berarti awakmu ora ngerti prinsip persatuan atau persaudaraan. Lah kok iso? Persaudaraan kuwi setiap waktu kita harus siap bisa menerima. Ya tapi Nah. delok-delok kancane iki istirahat apa ora? Ature dokter. Loh, ora Ngomong percaya. soal dokter. Pak dokter. Wong ki istirahat itu harus cukup. Paham ora? Heeh. Aja ditunda-tunda jenengan ngene iki. Dalu nyambut gawe. Megawe kaya ngene petenengan digawe sapa jajal coba? Ya nggih goleke kulawarga mligine goleke bojo. Loh, Bener. piye to Pak sampean Pak? Lah, saiki sampean nyambut gawe goleke sapa? Golekne aku dhewe to digawe seneng. Lah terus bojomu sing ngayani? Nyapa ya ben nyambut gawe dhewe no. Awake dhewe penting seneng Pak. Kaya sampean ngene nyambut gawe dikene bojo. Gampang stroke Pak sampean Pak. Enggak Iya, duwe Pak. kesenengan. Sampean kesenengane apa? Sampean kesenengane apa? Hei. Dalang. Dalang. Loh, dalang iki penggawean liyane lho Pak. Ngapusi bojo. Hah? Ora kono lempeng galeng kok. Ya, ya Pak. Ora. Kaya aku iki lho contone, umpamane kene iki nyambut gawe gedene dikai ibu lurah pira, ditampani sing Umpamane- dikene bojone dhewe iki mung 1%. Terus Lho, iya, umpama kayane iki sampean sumengi 10 juta lah. 10 juta utawa Bojoe kei 100. Hah? Orang Ora sangat kok. juta 900. Lho, dana kenakalan iki dige dolan le. Berarti wong lanang sing LCT iki. Lah apa LCT? Lecet. Lho, kok iso meset? Lah karo wong wedok kok semok mau 100 kamu untuk 10 juta. Lho, wong golek wong wedok iki contone umpamane awakmu milih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wah, iki loro dhewe hitungane iki. Seloro dhewe awakmu nyepele. Lah iki gumedi dhewe. Lho ngono kuwi malahan enek petingane. Pertingane apa? Empuk. Empu apa? Dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lho songo. Kowe milih sakmene iki, sing paling gosir sing dijajal. Yo Pak. jelas sing nom-nom to, Pak. Ora sing nom sing dijajal wajah kaya apa jajal coba Eh. menurut aku. Kesenenganmu sing kaya piye? Nah aku milih sing ngene iki. Iki Heeh. bocah lak guyu aja mbok pilih iki akhire gendeng bocah kaya ngene iki. Wah, ora iso milih wong wedok. Kowe ora iso milih wong wedok, layak bojomu nesuan. Cah wedok mesam-mesem ngene iki sumeh lho. Pak. Sumeh apa ki 2 tahun celok Pak Purnomo pedhot iki. Coba aku kon milih. jajal sampean milih. Aku milih Lilis irunge paling bangir dhewe. Wah, Sing- jandel aduh. Sing di Iki. iki. Heeh. Alah ngentekne rejat duit entek pira iki. Iki wedake mesti larang. Paham ora? Iki skincare ora mungkin kok rega 1000, 2000 mesti luweh disuntik. Paham ora? Suntik. Lah bojomu aja disuntik le. Nyapa? Bojomu kan ireng Ireng, gelap. heeh. Kuwi lak disuntik Ireng dok. putih. Akhire dadi koyo tekek kulite. Aja gak kena. Nah ngono aku milih ya sing dadi. Lho iki lho. Endi? Iki. Tak tekoki. Pak, sampe lak milih iki. Amit nuwun sewu. Sik delok-delok pengen roh miki aku. Miki ndi? Iki. Ya, Dek, Cahyu. Namanya siapa cantik? Dia Sekar. Dia Sekar. Lho, kalem Pak, kalem. Dia Sekar. Kalem penak. le, kalem lak rong kenal setahun. Wo, dipatak ndasmu masalah. Oh, tapi kira ya wajahnya mirip sing ning omah lho Pak. Apa? Mirip sing ning Mau omah. nang omah gue nggo bojomu. Dek, namanya siapa tadi? Dia Sekar. Dia Mas. Sekar. Kuwi dalam sang pundi? Tolong aku. Tulungagung. Kesukaan makanan apa, Nduk Cahyu? Burger no. Lho, apik pakanane burger. Kolesterol akhirnya loro kuwi nggo. Kok Burger salah nggih, to, Nduk. Ya. Pedes suka? Suka Suka. Terus nuwun sewu, kalau hobi kesukaan apa? memanjat pohon. Lah, Menek, Pak. Wes, ndasmu diitek-itek kowe.
Apa wong wedok kok salwane menek iki jane keturunan Anoman kethek iki asline. Dudu Anoman. Tapi lah wong kecara aku, milih ki aja sing neko-neko. Milih sing pojok kae. Lho, Pak, kuwi milih sing pojok awakmu umpama sewengi ngono Pak, muk timpahi sikil iso keram dhewe lho Pak. lho, beda le, Nduk Cahyu. Bareng asma sinten, Nduk Cahyu? Pipit, Mas. Pipit. Nggih. Pipit dare napa? Telo. Lah iya to. Iki wong lanang iso sugih perkara wong wedok sing ekonomis kaya ngene iki. Ya telo kuwi gembili ngene lho, Mas. Tak kono telone entah apa mateng. Lho, Ya entah harap. lho iki lho. Masa mbok padakno karo Lho, celeng. entah nggih jamu lho, Mas. Jamu to, Nduk? Nggih. Senengane jamu, wong kaya ngene iki senengane jamu masamu. Ya jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur. Loh, ngawur rek. Iki jamu masuk kaya ngene iki istimewa. Nadanya minor coba. Nadane minor. Arep mbok apane bocah? Iki lho delokno lak bojoku ya istimewa. Nduk Cayu Pit. Alah. Nggih. Wis awakmu arep tok kuwi. Iya lho. Kaya tahu karo sunduke. Ora apa-apa. Coba Pit. Kari manis. Dek, tangane coba. Pak kuwi ra kabotan Biar alah iso ngowen kaya batako. Kok batako to? Ora, maksudnya kaya peresane batako ku lho luruse iki lho Mas. Oh. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Mesem dong, mesem. Alah. Ora maido meseme pancen nganu manis. Iya. Cuma kuwi lho aku sing tak sawang lengene iki lho, Pak. Nyapa? Karo pupuku gede lengene. Ngawur lambemu, syukur jeplak ae Mas aku. Coba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pengen roh senyume kaya apa aku. Coba ada. Yuk nadane. Kari manis. Hadap sana Kakak, hadap sana. Kuryang manis nambyai kula. Wes ya wes dong riko meker sing kuno. Pintere kok iso kompak lho. Gumun aku. Lah sindane paminta takoni kompak. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Sampeyan gumun iso kompaki mau. Nggih, Mau kok obong kok ngene ngono. ora, sumpah ora tak obong. Alah wis, Derek. Yo, swear. wis. Gila, tanganmu. Madep. Gah. Madep miring. Ora usah. Miring. Pak, nak suwer saiki gak ngono Pak jamane, Pak. Hah. Jenengan majeng mriki. Saiki nek suwer gak ngono. Iki ada iki wis. Iya. Dalang jajal. Pengen Ayo. romanisnya dalang aku. Ora sudi. Yogone dhisik. Lah yoga mesti pinter-pinter, Pak. Padane sampean iki lho, bose lho, anak lanang mesti pinter. Masa bengi iki? Iya no, iki sing duwe kan iki saiki. Oh, kuwi. Iya no, tatit no. Coba ya, yogone ya aja nganti sini. Bos nom. Oh iya, bos Tatit, muda. iya. Kari manis. Yogone padha Mas Wodok. Sik Mas, aja yogone. Apa? Bose wedok sik. Oh iya. Close up. Ayo. Syutingin. Alah, sesuk mesti tubruk kok. Wis pokoke lek kok iso action manis kaya yok sinden ora tak isido, ora sido tak ijolne. Padane sandal iki lho. Ono anu iso dijol ning ngawur kuwi lho. Tegese dijolke gelange. Oh, alah. Mangke jenengan nek mboten purun kula potong 5.000 lho. Hei. Kuwi awake dhewe sing motongi kono, tapi lak sindene istimewa. Coba. Tung dek tung dik tung kleng tung dak tung dek tung dik tung kleng tung dak tung dek tung dik tung kleng tung dek. Asik. Ayo coba. Kari manis, aku yang manis nambyai kula. Wes ya wes dong riko meker sing kuno. Gendangnya Mas, gendangnya. Akari manis, aku yang manis nambyai kula. Wes ya. Sik Mas. Sik. Lho nyapo ngrusuhi wong nom aku di rumah sakit. Iki penak. Ora. Barang sindene juga jan diamput pengen aku malian. Mau dikokon wegah. Coba. Tenan pengen tenan. Madhep rene. Agah. Madhep rene. Tegese iki pengen karo sindene ngono lho.
Aku ndek kenane nek dalang sing ra iso masi kene lha kok mah lurunge men. Ayo. Ora, tapi wong tuwa kon ngono. Lek jenengan niku jajal lho. tok sithik Pak di close up Pak. Engko dikene TikTok. Gak apa-apa. Aku wong isinan. Lah isinan kok. Lha isinan nyapa nyambut. Ora ngerti te kaya-kaya go. Aku iki wong paling isinan sak donya iki aku. Mosok. Heeh. Ngopo tau? Kok ibumu aku iki wong isinan. Lah kuwi roh sampean piye wong gampang ngisini kowe. Isinan opo? Coba ya, nadane Mas. Coba. Kencing manis. Iki penyakit malah. Yo Mas jalan malah kok kencing manis. Oh gak, lagune. Kok Mas. Aku jajal iki Pak. Pak. Aku sitok ya Pak. Milih dhewe. Lah sampean Pak ora penak wiwik. Jenengan sing paling apal ngoten lho. Ora aku lek perkara jogedan perkara manis ora iki aku ndak paham. Sampeyan milih dhewe. Pilih ana Pak. Ah wis. Pak. milih dhewe. Iki lho wek sampean Pak. Lah dalah nyapa Oh, sitok. Iki enek. Wah, jan koyo nom-nomane Pak Minto ya lho. Pak, pilihno sitok lho, aku ora penak aku. Pak Minto manis. Sama sih, Lene. Sing biasane sapa? Ora, aku ora. Sampeyan manut sampean aku sapa ya? Ya sik Luki dhisik jajal. Sapa? Luki. Luki. Oh, aku iki ayo kene. Nah, Lilis. Luki karo Lilis. Loro no, Pak. Ya. Iya. Engko mari kene Lilis Luki Luki terus Rono, sret. Ayo maju. Wah, tatonan, Pak. Tato apa to, Le? Lah iki gurine Kerokan lho masamu. Cah masuk angin kok tato. Lah tatone abang apik lho, Pak. Di mana, Pak? Nah, syukur. Jadi Ibu. oh, bek. Pinte batane pintek bet. Lah, iki ngomong apa? Lagi kecamong bar kaya ngene ora kancane. Ya awakmu ku dijak omongi aku arep bocah lapo. Oh, ape tak jak nyanyi. Nah, Oh, ngono to. bocah iki ngenane iki lho masamu iki lho. Tombol iki urung dipencet ra dipencet. Til. Nadane coba Kakak nadane. Pak, malah dadi ngene iki lah. Malah dadi boneka cantik. Oh. Wes up. Oke. Oh, njaluk disayang ketok iya. Ora. Wong kok Oh, wadakno bojomu. bojoku lho turu. Petak WA. Aku lho karo Pak Minto jane padha aja. Nyapa to awakmu anggere nek sing mening-mening kok senengane langsung kudu. Ya ora masalah to Lele, seger-segeran. Nah, iki lho langsung WA lho. Sapa? Wedok Deni. Mosok? Pak, kok ngantek kuwi mau seperti ngambung anu Dik Lilis. Tenan. Wis ora tak wenehi sesuk. Syukur. Wong iki bagiane sing Mulane aja sembrono wong iki dipantu saka ngomah. Mosok, Pak? Dadi wong lanang. Mosok WhatsApp sampean. Iki lho. Padahal wifi omah rong tak bayar. Iso WhatsApp. iso golek. Ayo nadane. Nembang ke mah ya Dek ya cahayu. Coba. Nadane sing enak. Lagu sing loh, lagu iki mau. Oh iya ya, seberapa? Saman waku. Oh enggak. Goyang kamu sing enak ya. Oke. Coba ya. Kari manis. Sak sama nyanyi Dek, karo joget ya. Nadane wedok. Iki sandale sapa nek telek iki? Minto, nek Pak Minto ki, Mas. Mereknya apa to? Nek Pak Minto. Mereka segitu. Nadane wedok. Mana tadi merek. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Del, kowe rada rono aku ya butuh vitamin. Ya Mas opo? Nyapa to kuwi cerewet iki nyapa to? Iki urusane dagelan lho. Urusanmu debok kuwi lho. Nah, Rumah sak menten seret niki urusan. Lah nek ngene iki yo kene sing ngurusi. Masa sithik-sithik ya ora oleh nonton. Ora lah. Wis saiki bakul perak barang ya. Masaku. Endok karo aku aja ngurusi dalangmu. Goyangi sembarang ya, Mas. Goyangi sembarang. Sik, lek aku ndak oleh nonton lampune tak pateni kabeh lho. Nyapa to kok ngesro lho. Wong iki sing adil penonton ya dibagi, dalange ya dibagi. Ya sik to sampean sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Ora, aku ora butuh dalilmu. Lampune tak pateni tenan. Lho, iki lho tak wis aja anu lho Pak Minto. Kowe aja cerewet lho kowe iki. Iki masalah iki. Sing duwe kuasa panggung ki aku. Lah nggih jenengan Iki lah sinden kene iki kuasaku. Kowe kuasamu debok tak kuwi lho. Tapi kan sinden gawanku. Lho, tapi kan ra sak grup iki lho. Mbakmu sak kotak tok iki lho asline. Oke. Berarti sampean iki rono. Ya. Aja gawe musik cangkemmu dhewe muni yo.
Oh saged. Kowe Oke. aja ngesroh. Ora, wis pokoke batas iki. Ya. Oke. Ora apa-apa. Oke. Oke. Ya. Ya, deal. Ya, Dil. Ah, Ngantek ngangge musikku titenono. Sampai kok Deal. dalang sindenku titenono kowe. Kowe bengok dhewe. Mas, ya Mas. Teman-teman dhewe. Arep sing Iya, nyedeni toh? sapa? Ya, wirawene lah. Ayo, sayu. Ayo. Ayo. Iya mas, iya mas. Kasih. Jangan lupa mau tak goyang lo ya ini ya. Alas goyangan sembarang. Iki wis Ya terus, los. Dang, musik. Wis los. Ya. Ayo, dari. Kari mane. Gak. Manut awakmu nduk manut awakmu. Lah, sepeda pakai dhewe sak grup. Lagi koncoku dorono iki mas. Ora apa-apa awakmu. Iya. Awakmu melu kene ae. Wes Tenan aku Ben. jaminannya apa? Kamu sabotase kowe. Ora. Lho masamu lho iki wis grupku nyapa kok mbok eleh. Lah, Nduk, kowe pilih melu percil apa melu pake? Aku piye Pak nasibe Pak engko Wis piye? mbok kowe ben digarap karo percil kuwi. Lho ora ning ngono lho. Weh, Kancamu melu kono lho oh Mas. batang iki nyapa malah rono iki. Aku melu kene saiki. Kowe lho grupku. Kalau Pak Minto lek ono aku yo Kowe iki grupku. Wis, melu kene wis, saiki. udah melu. Wis nembango dhewe, nyocoto dhewe aja gawe gamelan, aja musik sak karepmu wis. Aku golek aman kok, Bro. Lho Pak Minto lho jane ganteng sampean Pak asline. Alah, Alah, enggak. kasep. Mau dirasani ning mobil ora ngono. Pak Minto lho tuwek engko. Walek. Ora. Lah awakmu mau ngomong. Pak Minto senengane payak ora tuwek. Alah ora tuwek. Tapi Pak Minto apian lho sampean Pak Dem. takon. Dem, Dalam. percil muni ngono tenan. Nggih. Wis sabotase dalam semalam iki Nggih, wis ndak tak wehi porsi blas ben nyocot dhewe. Nggih. Nembang gamelan yoga sound system ralah. Lho masa ora nek kancane belas, Pak. Lah salahe awak. Kalau gelem mak digirin apa sapa unggahno. Nyapa? Aku karo Pak Digirin. Apa awakmu karo Kang Kolik? Dah. Kolek kurang di bojo karo aku terus piye to iki. Iki ngene lho, Pak. Kuwi aja ngono lho, Pak. Iki ya diganti lho, Pak. Aja caramu ngono, sak penakmu dhewe Kowe wis. nyilih. Tuku wis, tuku. Kene duwite sik. Sapa sing melu aku tak sawer kene. Melu aku kene. Ayo melu disawar. Pokoke hei. Op. Mau jadi apa lo? Ya. Ae dhewe Wis ndang saweren. wong ae dhewe wong los 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cah, lampune pateni. Nah, Pateni kabeh. Nyapa kok mateni iki, Pak? Pateni. Hei, Ayo ndang sekakene Mas. lho iki piye to iki jane? Hei, Kene dalan pateni, koclok. kene pateni Hei. pisan. Ya aja ngono lah. syukur. Salah. Lah iki terus petengan remeteng dedet terus ndelok apa to, Lang? Ayo, Lah salahmu dhewe golek goro-goro kok. Wah, aku ora golek gara-gara dalange ngesro iki dalange. Wes, Pak aku melu awakmu ae mumpung peteng-peteng iki. lah alah kowe kono. Wis wong licik kowe iki. Gak apa-apa kene ae. Kowe kena sengkuni kowe iki Mas aku. Mumpung peteng-peteng, Pak. Ngene, tak bayarane. Aku nyileh. Lampumu iki 50.000 iki. Lho, uripno. Ya aku lho. Lampunya di sini lampunya ini. Ning kene. Wah, wis uripno. Wis. Lah bayar pindho we. 50. Mosok 50. Iki patenono we dalange ora bayar masalahe. Nggonku tok. Oke. Dalange. Oke, Pak Dalang. 50.000 kalah karo iki. Tak wene iki patenono neh. Ya to, wene ke. Wene. Kowe iki apa to, Lang? Woi. Wong gendeng kowe iki asline. Lang, Masa ya engko. ya carane ora ngene lho, masamu mota mati. Ben. Iki lho nyambut gawene piye? Bong kolek percil ben. Lah ya ora ngono lho, kowe ya aja ngono lho, Lang. Wong awake dhewe nyambut gawe bareng-bareng lho. Aku wis tak incim kat kok ngomah kok percil ngantek sia-sia tenan tak garap pokoke bengi iki. Aku njaluk tulung anu. Lah iki terus aku dagel piye to, Lang? Bayar neh no. Jangkrik. Bayar itu Kang. Iki tukang lampu ngarepmu Iki, ya. Depan. Uripno. Wis. Hop, yuk. Asik. Siji. Ya tak kei. Aku dadi tukang lampu ae aku. Untuk 100 lumayan ping 10. Aku iki apa? Pokoke aku karo wong wedok-wedok. Engko tekan jero dibalekne. Lang. Gendeng iki jane sampe. Wes susi janjangku tak bledosne lho wis susi. Nyapa bledosne? Lah kok bolak-balik mati? Saiki kekuasaan lampu ada di saya. Lah iki apa? Malah kowe 100 sik. batang. 100. Nah, Ah, tak urupne. Ya wis.
Nah, ngene. Layak dipateni matane. Aku pokoknya kekuasaan lampu saiki. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, 10.000 100. Lah apa kancane serugi 400? Ora kocok. Ngomongmu aja ngawur lho, tak pateni. Aja. Lah iya. Aku minta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ini nun sewu Pak Dalang. Sik ora salaman, renek salaman. Satus no, satus no. Kok kaya lebaran nek. Nadane Mas, nadane nyanyi Mas. Ora iso. Musike ra iso. Masa satus sik. Lah nyapa? Bayar nah. Wah, lha kowe suwe-suwe dadi iki dadi apa iki dadi iki jane iki dalang apa iki kaya ngene iki mangsamu. Lah iki masamu iso lho aku iki bengi iki akhire tekor iso lho. Nek iso diagel sewengi tekor kok mangsamu. Rene ra nggawa apa-apa. Ya Pak. Kanca Pak, ae dhewe kanca. Ora. Pak, Sik, kono tok iki aja dionekke. lah terus piye? Aku wis gelo tenan iki. Lah terus aku nganu dhewe. Ya nembang ke cangkemmu dhewe kono. Ya wis. Saiki nek paribasane Alah kowe melok sapa? Kowe ngono amu mbok pateni no. pakai bal pirik. Apa? Pakai bal pirik minyak bulus. Apa le? Mau musik bayar dulu 100. Nah. Iya. Ya sekarang mulai. Ayo nyanyi le. Aku sing anu sing nabuhi aku. Ah, ben kene sing nabuhi ya. Wis nyanyi sembarang. Aku melu awakmu. Iya, kalau aku kowe. 100. Lah alah wes nalo makor mas aku. Ayo tak musik wes nyanyi mau apa sembarang lah. Di mana aku seneni bulurah aku malah ya. Nyanyi. Wow. Nyanyi. Duk jangkrik. Nah, pokoknya ngono kuwi saiki. Engko dibalik ning. Nyapa lho kok iso nganggo balik nih barang. Lah iki malah entek. Dik kalau dik Utang aku. Wes, ya. Utang ora. Ora kalau mesti kayak jadi. Oh iya. Yuk nyanyi deh. Satusan kabeh. Cayu nyanyi ya. Yuk. Tanpa musike Mas Percil karo Mas Entem. Tak musiki dhewe, Mas. Aku ya melok pake aku. Aku melok pake. Jangkrik tenan batang-batang iki. Lah awakmu ngono kuwi. Wah, ya koyo tronton le. Berarti awakmu kalau ngomong caranya kurang halu. Iya bener. Jaluk pangapura. Wong jenenge dadi pimpinane mang angel ya, Pak ya. Pak. Hah? Ngomong Pak. Bapak Minto. Angel. Pak Minto nedhi pangapunten. Kula Sik, engko yo tetep tak ngapura, ning sadurunge nembang sing nabuhi awakmu cah loro. Iya wis. Yes. Nek njaluk ngapura tak warai. Pak Minto, Wis tireng aku. iki lho nembang karo anu ngono ora to. Ora krungu ya kok nembang ae dhewe sing musik. Ayo aku sing kendang ayo. Karimane saya 1 2 3 2 1 ayo. Karimane Tong tak tong tung tong tak tong manis tamjai wes dong ringko meken sing kuno jadi tumblak tok drenting tu tok tak kentung karimane mari lebar nduk tadi yo suwe apu riko lambeku bosok yo dadi tudit garing jeruk riko tangisan brewoke teko aduh aja wati dong jodoh sing piakal liya
manis durian manis tambahi gula matane picek nyapa kok iso nesu lho. wes yo wes hati aku sambek Pak ambulan stroke Pak ambulan ngapur kare manis manis tambahi Cing, aneh banget ini barang. wes yo wes hati pikir lempok Eman dut. Wes ben lagi telung bengi ra apa-apa. Terus lah sampe tak pongor cangkemmu terus. Ya aku melu awakmu Kang. Pak. Hah? Iki mau meet in Super Cilan. Iya. Meet in Kasudarsanan. Yo, saiki nembango. Nembang komplit karo musik. Mboten apa, Pak? Hah? Mboten apa? Grupku orang ngomong ke grupmu. Iya. Nah, awakmu njaluk nyepuro sik. Wes jaluk sepuro aku. Berarti grupe sampean iki ya? Heeh. Nggih, Pak. Ora apa-apa lah grupe dhewe penting joget ora masalah. Kesrono le. Sing penting melu. Oh iya. Iki lho kesrono le. Heeh. Nak perlu ada Yo, iki lho bedane grupe Percil karo grup Kasudarsanan ki ning kene iki. Pak, lah kok malah do lungguh kabeh to, Napa, Pak? Kasudarsanan. Nggih, Pak. Ya coba, ya Mas, kaya apa? Terima kasih ya, Dek. Matur Wah, nuwun, kompak sregep, kompak capapat rancak Ya. nyanyine yo keras jogetane rancak lah iki Ya, sing apik-apik. digoleki sing sinden-sinden sing kaya ngene iki Nom-nom kabeh ya, Pak. tembange apik lagi viral jogete rancak apa maneh kuwi lho iki bangkak nyapa ning kene kuwi lho Sapa lho Pak iki? bakul pelembungan Bacake kok kaya ngono. Ah, nusul. Yesul ya Lah pokoknya nek wilayah Blitar ya ki mesti enek to. Masuk to, Mbak? Dimanapun Pak Minto berada ya ki mesti enek to, Mas. enek Pak Minto mesti enek Enek nyiliti. nyiliti siapa Ya nyiliti Pak Minto. Ora, ning tak sawang kowe ketok le seger ketimbang sinden-sindeng sekar gandum. Nggih pancene benten to. Heeh. Ngene iki wong piantun togokan ki ngerti ndi to sinden sing paling ayu. iya Cahayu sapa to sing paling ayu sapa to Ya jelas aku to, Mas. sing gawe kebaya ireng kimplah koyok duduh Duduh gule. sing bosok ya Gule bosok iki lho. ya tolong dina wis mambu Lah kono kok iso ngaku. acarane ngerti apa ora ayah Minto iki lho dalang acarane apa ngerti apa ora Ya iki yo ulang tahunnya Ayah Minto. lah iso ngawur iki ki acarane bersih desa Bersih desa Ning kelurahan kene Togokan. Togokan dongake Didongane muga-muga kabeh diparingi seger waras. Amin. Rezeki sing barokah. amin Pokoke tebya saka bilahi. iya Cahayu Saka syukur sakit iya. kabeh diparingi selamat. bener kok yo ngerti Ya Ndaren. ngerti to Mas. Lah kene iki ya ditimbali Bu Lurah Bu Sulis Sapa? Bu Sulistiawati. Apal no. Pak Kam sapa Pak Carik, Pak Sare Pak sapa kuwi? sapa Urung kenalan aku, Mas. Mosok Kuwi yo ora mau salaman. kenal. Ngene wis kena. nyiliti Pripun, Pak? ada-ada sampean nusul Pak E. Nggih. Iki gandeng bersih desa, bersih kelurahan ing Togokan. Kelurahan. Ora kitang sak tembang, nembang sing apik, aja Lah. nganti kalah karo sinden sinden. Tunjukkan kehebatanmu. Iya, Mas. Lah aku tak rewangi aku mau kan nyusul ning gone Pak Minto kono. Masa? Nerjo tangan kono. Raja tangan Wah, akhirnya ning kono wonge wis gak enek budal kabeh. Ya. Akhirnya aku nambang keri pisan, Mas. nambang iso keri gitu Di Mas iki praune wis mlaku. Lah, Akhirnya aku njegur Nglangi. nglangi terus mari Wah, ngono ning jero petuk bajul. Geger, wah, wis rame tenan ning kali. Terus bajule piye? kowe perang karo bajul Iya. ya terus ana ceritane apa ora Akhirnya bajul kalah. Yes. terus Petuk Joko sambang Tingkir. oh ya terus mari ngono Akhirnya Joko Tingkir kenalan karo aku. Iya. Metu lo. Naga, Mas. Kok. sampai kaya ngono kuwi ya Sik to, ceritane. kuwi awakmu apa lakon toprak to jane?
Ora, mesti ceritane kok kaya ngono kuwi kaya kuwi sing Ya pancen sing yo. mbok critane cah pekok apa piye kok apa ya mungkin nek jerone bajule lho Mas Samu lho. Lah kowe ora percaya jajal jeguro kono. Ya kegah ya bongko kancane mbok jegur udan-udan. Adik, adik tunjukkan. nembang ya, Dik. Nggih. Cayu iki mulo nembang penak-penak nduk, Cak. Apa? Iki lho. Lah wong Tembange ku lagu- mau sampe apik ning aja nganti kalah. Lah ngono lho. lagu gergaji kok mbok pamerne. Iya geng gorok mbokmu. Gerigis. Gaji. Lah nek aku lho mboten anu no, kalah kali sinden-sinden. Isin. Kono isin no, lah nek kono ketokno lagu viral, aku ya lagu viral. Sak ndure. Sak ndure. Sing lagi anyar. Anyar. Apa kuwi? Kuwi Mas lagune apa? Sing di Sing sing. di- Terlalu jom. Stempet lagune. Stecu. Stempet. Coba kaya apa? Coba Mas nadanya Mas. Stempet. Sapi Mas, mayor Mas. Sakmene lho Mas, sakmene lho. Nadane, Genonyo nadane. ndasmu sakmene. Kowe tau TikTokan ora? Urung, lagi urung aku. Iki karo gelakan. Mas. Iya. Kasih ora? C. Ya. Sing di. Hei. Sing Iya iki lho, Sir. sing Nah. opo? Nah. Ya nyocok. Aduh ambang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Iya bener. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya aja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu tono tekku. Lagu apa to tek-tekku jen lho. Stecu iso tekmu-tekku lho. Lirike ngono kuwi. Udo. Ngrungokne sinden nyiliti karo main gedang jan penak rasane. Kok ora weruh aku masamu. Kae lo nganti mangan gedang. Nyek ngono kuwi. Wong malah nonton malah karo main gedang iki lho. Lah kowe kleru wae. Mas bener to Mas? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Pas to Lah Mas? iya. Tekmu tek. Iki lho sing kleru iki lho. Mutakno tekku. Stecu. Dalam cuek baru malu. Iki lho sing iso. Aduh adik ini mau juga abang yang gayu. Stecu, setelan cuek baru malu. Mas, Aduh adik ini mau juga nyapa. haus apa piye? Lah awakmu yo ngawur. Lah kok aku dipowepet. Loh, lah iki lah lagune mesti iso. Mungkin apa? Stecu. Sing apa? Apa Arab Saidu. Arab versi, jajal upama iki tak gawe versi. Versi awakmu versi Arab, jajal sopra. Stecu, setelan cuek malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Kuwi versi Arab. Versi Arab. Awakmu kok iso diversi-versi ngono kuwi. Semangani ben-ben. Iki mosok urung dingoni panitia to, Mas? Kok mau yo dikeki Ora daran. masalah aku lho nemu kuning ngunut jembatan. Ketoke mau yo anu mau ketoke aku teko mau nggo sarungan yo metu kopoluan ketoke wong iki. Ngawur. Padakne apa? Sapa? Sing Jenengan metu iki lho, paluan sapa? Jenengan. Lah iya. Kok malah ngaku to. Kuwi apa lho sing ora ngaku sembarang dia. Apa? Nek versi Jaipong iso? Iso. Jajal nek Jawa Sunda. Jaiponge Mas Jaiponge. Tak gendung tok ketak gendung tok tudah ketak gendung tok ketak. Lanang wedok. Yo sak Wedok. Gendung tok ketak, tak gendung tok ndasmu, tak gendung tok ketak, gendung tok gentar. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Stecu, setelan
enak ya juga. Weh bisa weh. Ya coba nyeliti. Weh, rock. Saco. Samono. Iya Mas. Hei, saco. Jauh. Sing iso bose. Saco. Cuek. Yo. Malu. Aduh anak ini. Abang yang tahu. Saco. Salah cuek makin malu. Aduh anak ini. Abang yang maju. Mas Berdil. Dalam. Kuwi lek nganggo garap rock to iki. Nggih. Ah, ekspresine Kurang. jarite kon rada ngunggahne Iya. sithik tekan dhuwur dungkul. Nah, coba. Yo, coba kaya mau. Weh bar tandur to. Ora yo coba dicake. Wedok asli to, Pak? Wedok Asli to Mas. Wedok kok wulu tok ngono. Iki ngono gawe stocking. Aduh. Bisa Ayo coba dicelake yo. Wis toke ngopo? Stocking bulu. Aku kan wingi tanggapan dadi Anoman Mas. Ayo, ngene lho, Pak. Ayo, yo ngono. Kurang penekanannya kurang. Wis tak teken ku sesuk mbledos no tak iki. Ora. Ditekan neh. Kurang. Tekan neh. Ngeden neh. Kita wis metu. Tapi buka songo Mas. Tapi lah lagu iki Heeh. paling apik niki, Pak. Nah, Apa ki lagu ya pop ya? Apa Mas? Pop, lagu pop. Iso apa ora? Gak iso aku nek pop. Iso. Wes senengane nyanyi kuwi to. Aku band nek lagu band. Band. Tambal band. Tambal ban kowe. tambal ban jang. Lah tulisannya kan band tambal band. Nek gak ngono jumbuhno omahmu apa piye? Apa? Gunamu kan daerah Tuban, Tayub. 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 Aja tambal ban. Band. Band. Oke. Nada Mas. Ayo. Tambal ban. Iya. Iso wae. Iso. Tambal ban. Paham. Iya. Paham. Pak, iki lho Pak. Lah, kerja lho Pak. Nyapa kok iso ngomong karo Pak Mito? Lah kok koyo wong budek kae. Mungkin iki wis krungu lho. Yo maksudnya awakmu biar jelas ngono lho. Tambal ban versi apa? Versi apa? Iki versi kehidupan rumah tangga. Oh iya. Oh, kehidupan rumah tangga. Apa ini? Ya saya seniman, kehidupan seniman. Oh iya. Emak Emak jedar, emak. ngarepe sih. Aku iki. Aku iki dadi seniman. Kerjane nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan. Iya bener. Emak jedar BRI teko. Wah iki wayahe bayar angsuran. Iya bener. Emak jedar. Bang Mekar teko. Wah iki wayahe pelunasan. Ya bener. Emak jedar. Dan kolektor teko. Wah iki bingung golek alasan. Oh iya bener. Emak jedar. Pak Carik teko. Wah iki ayo budal ning poluan. Ngawur Lah aku nek ngono. Sosialisasi ben kabeh kuwi Bersih. paham ora? ditingkatne UMKM. UMKM Masyarakat Togokan iso dadi ayem tentrem, kabeh duwe lapangan pekerjaan. Amin. Hindari itu maksiat. Ngono. Hindari itu judi. Karena judi Dilarang oleh Roma Irama. Rumah Irama Dilarang oleh negara dan negara dan agama. Niki Bang.
Niki lari-lari. Mak jedar. Wis. Lari-lari mon. Ganti bocah-bocah. Nggih, lek mau kan pun sampun sing dereng lho, Pak. Saiki ana pundutan, Mas. Oke, menapa? Iki ya wong jenenge awake dhewe ning kene iki diperlokke. Nggih, Nggih, Pak. Pak. Endi, Pak? Pak, Napa enten napa lho? endi? Ora enak iki ning liwat WA. Oh, Oh lewat WA. Kuwi anu resmi ya, Mas. Oh, resmi to. Katur sedaya warga masyarakat Togokan nyuwun tembang ingkang garapipun saking gamelan. Mesti apa, Pak? Gamelan iki, Pak. Pak. Ya, Pak. Kok wedi ta aku ning kene. Kowe lo mikir apa aku nyapa-nyapa. Lah awakmu senenganmu telintisan kok karo Pak Dalang mulane kono ya siaga. Pundutane Jaipong. Oh Jaipong. Jaipong berarti anu, Pak, bajeng loncat. Apa sing ngomong bajing loncat? Lah napa, Pak? Jaipong. Walang kekek. Oh, Ayo, walang Walang kekek. kekek. Mesti walang kekek kancane bajeng loncat lho, Pak. Ya, Kan padha diawiti kewane. saka caping gunung. Oh, ngoten. Sinten Pak niki sing diaturake, Pak? Sirmu sapa? Sindene lho, Pak, kula manut jenengan. Sinten, Pak? Sing nembang iki nyuwun sapa sing nembang nduk inget nduk? Mbak Dia, Mita. Kowe gawane Pak E. Nggih, Pak. Adoh-adoh kok Bojonegoro nyusul Pak E aja nganti kalah karo Mbak Hani. Mboten. Kowe ngetokno kabisanmu. Ayo. Pun Ayo. kula tokne Ayo. bibar niki. Coba Coba walang kowe kekek. ngrimongo coba kaya ngapa? Ayo. Bokong ketek. Ayo. Wong kethek matamu. Iki lho pariane iki lho. Sing sampur nduk, sing sampur, Iki lho. sing sampur. Bisa ta? Remong kalah. to. Remong ta lah, Pak? Lah nek mau kan versi Jaipong Nah, saka Sunda iki Jawa Timur. Berarti Jawa Timur versine anu, Pak. Cek dong, Pak, berarti, Pak. Ada iki sapa ora to saya? Sembrono. Aku naleni lho, gak iso. Biasa, Mas. Ayo. Lah wis. iki gaya putra apa putri? Kayak putra apa Putri mawon. Putri apa? Putri apa? Nah, Hah? Putri apa? Putri apa? Putri malu. Sopo pedhe. Nah, coba. Yo, Mas Manto, kaya Monggo apa? sareng-sareng kalian Nyi Liti sanggeng pundi, Pak Yu? Saka Sanggar. Sanggar apa? Sanggar Pamujan, Mas. Ya paling enggak sanggar seni apa? Sanggar seni apa? Ora enak ya anu Sanggar Seni Sekar Gadung. Sekar Gadung. Nyu Sekar Gadung nggih. Iya, Mas. Monggo sareng-sareng Remo Gaya Putri. Yo, yo. Udan-udan, Mas lunyu. Kuwi ngopo arep tanjak apa arep ngopo kuwi mau? Arep tandak niku kebleset ini lho, Pak. Jadi langsung tajak. Remo Gaya Putri. Iso tanjak kene lunyu rada-rada. Ayo yo. Loh, kendange. Iya apa? Bas Bajingan kowe. bas. Sabar. Ngremo ya ngremo tak jejek kancane matane picek. Jejek tangane piye? Lha apa nek kancane mbok jejek kok tak. Lah cok Wayane yo. Lah apa nek Sik, Mas. jejek Pak. Ning kene iki ra kon tukaran kon menghibur masyarakat lek mau Iki kejejek. remo kocok remo Surabaya ndi. Lek anak wong ngrimo ki nyisih. Aja ning kene nyisih kono. Enek wong ngeremo malah ngrusuhi ning ngono nyapo. Mbok yo ngale ning ngarep ratan ngono piye? Wis bagong ngono. Rumah Lah, sak ya ning remo kono. ngono lho kancane iso dijejek lho. Liki wau gantung sikil lho Mas. Pancene gantung ngene iki lho, Mas. Lah sampean ki ning ngarepe. Oke, monggo. Tapi lah tak balik ditenono kowe sampean nesu ora. Ora. Yo, wis monggo.
Mas. Aku wis minggir iso dijejek. Piye wis santri? Lugo. Bisa ta, Mas? Bisa. Pas. Kowe nyapa kok kalih sik? Kowe nyapa kok kalih sik? Lah nyapa ora oleh nonton kok. Ya nonton kene, ayo. Pamirsa. Kok malah ngindar kuwi lho. Bapak Ibu, ayo Ngatur. ngaturaken. Ya ampun. Nyapa? Malah kaya wong tumor. Ora ketok iki mataku. Yes, wong garek nggih, sering ini pira pene lho. Nah. Ini tok. Cekap semanten. Ngidung kok langsung bonteki kuwi lho. Wis tak Paling bari gak ya. yo ora ketang sagongan. Sagongan. Wis iki ra enek wis anu. Loh. Danane mepet, Mas. Kok danane mepet? Kula duwe Ngaturaken pinarak ingkang sekeca lumantar jula-juli arek Surabaya. Gila. Oh ya ora to kowe. Ngono iki. Kowe pesen candi to kowe asline? Hah? Aku aslinya lo Jawa Tengah tapi mudeng awakmu sing Jawa Timur. Rembang iki. Lah ya kowe malah ra mudeng kowe iki. Lah iya. Awan-awan mangan kasur cah prawan Jombang umur. Eman-eman ki eman-eman ayo nandur sekena di ngaturaken sugeng dalu para pamirsa sugeng mirsani rak ringgit purwa monggo sedaya Kidungan Jawa Timuran katur Mas Tulkiem Pare ugi Mas Gawer. sami lenggah kanthi Awan-awan cok mangan degan yen mangan degan cacahe limo dadi prawan aja jelalatan yen jelalatan ditubruki jaga urip ning alam donya lo cak pira lawase
yen diibaratne kaya wong mampir ngombe mulayo sing rukun karo kancane gotong royong nyambut gawe gemok rak bunder-bunder aro nurut barek wong tuwa besoke dadi bocah sing pinter bocah kene pancen ganteng-ganteng senengane sing peteng-peteng nggawa sing wedok atine grengseng bareng didemok otote metenteng wong model sepeda jengki setire cendak dawa sadele wong model arek wedok saiki katoke cendak ketok sadele aja ngono Dik sing alon-alon mlaku alon sing penting parane aja ngono Dik aja dadi guyon aku ngono sayang karo kowe bocah kene pancen dablek-dablek ngomong sing wedok sirahe mumet sing wedok dikongkon mijet dipijet wetenge sing iso ruget-uget cekap semanten hitungan kula menawi lepat nedi sepuro alon-alon Dik sing penting kelakon lah kok isih kuwi lho cekap semanten hitungan kula menawi lepat nedi sepuro Pak gila ngedekne piye to Pak kon sampeyan dekno dung wah panjene anu gawan kok Mas ndange Mas wis apa iki lek gawan saka omah mesti setel gawan masa nek kidulan dung dhisik kan bekas drum band Mas lek mau ngedekne kuwi lho Mas Percil nggih dalam